Ah. Siapakah? Waduh. Penyanyi lali janjine yang paling bagus? Ya. Utawa sing paling gayeng. Ki nang kene disuwun Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Yo. Jumeneng. Halo, Tatin, yo. Lah sampengleng sirahe. Abot apa sirahe? Becake nek abot. Awake mlaku dhewe sirahe dibecake. Ya aneh-aneh ora. Piye apa? Kaya ledekmu nyok. Ayo ora apa-apa nek kowe ngrumangsani. Aku ledeke. Munyuke. Ora apa-apa anggere kowe gelem munyuk-munyukan. Munyuk-munyukan ki piye? Munyuk-munyukan ki ya ledek munyuk. Lah? Ledek munyuk kae ana kirike karo munyuke, munyuke aku kirike kowe. Lah piye munyuk-munyukan apa kirik-kirikan? Manut ta? Loro-lorone prayoga. Loro-lorone prayoga. Wis gawe nembang. Gawe gendro ya kae meneh kae. Wong siji kae meneh. Hei. Tunjukkan mukamu. Wah. Denko. Hei. Kok rumangsaku wong loro ki anu to, satru to. Ambuh aku ora ngerti. Musuhku saiki loro e. Sapa? Jenengan karo kae. Aku kira memungsuhi kowe ya. Lah ngapa? Aku ki justru malah melindungimu. Waduh. Melindungimu saka sapa? Saka Walanda. Jauh adong ngomongan. Yo dibawane. Dhewe, Pak. Heeh. Engko terakhir lewung wong 5. Oh iya. Kowe terus seksi konsumsi. Pak aku katut terus to, Pak. Ayo aku iki lagi ngerol e. Heeh. Wingi nang bandara wae lagi medun pesawat langsung dicandak karo security. Kenal. Ora mergo dikira copet. Ngawur ora. Ya, mangga. Jebul, kok jeblok ora. Ngopo reng? Arang-arang aku tau klebon gijikan sewengi. Ndelik neng jarik. Heeh. Ora ketemu ro biawak ingon-ingonanku ya. Kuwi biawak apa? Ngapa ngurusi biawak kuwi ngapa? Ketoke ora duwe kok duwe ngono maksud. Ayo ben sak karepku kok. Biawak-biawakku dhewe kok. Piye? Rumangsaku kok kupinge iki cengen. Wong aku nyingkirke orang-orang kok ndak tiba ning kene nek muni mrambat mlebu jarik iki ngewuhi le ngilangi kok. Yo. Endi orang-orange? Iki tak sampluk mau. Go mancing. Orang-orang tak sih nek mbahne orang-orang aku nggawa. Apa jenenge? Orang-orang sepuh. Hah? Wis ayo gawe wis. Wis perat berarti. Anane picerasa. Ngapa? Lho guyu. Ora apa-apa.
semene iki ora nyuwara ndo marai ketara. Kok tetep muni waduh ngono. Ngebom. Pinter golek alasan. Rasane wara dikulinake dinikmati. Ngono. Iki mergane rupane ngono warga kokean kuwi ya. Kokean apa? Kokean tut. Entute sapa? Tutmu. Ayo ben kok ya. Dadi ketok tuwa ngono lho Aku mergo. kepengin tuwa ye. Gah. Enggak Nek tengok mau. mburiku kene. Telung dina nek ora nglombrot kabeh. Aku kang setya satu. Ya. Aku wis Ki dong apa ya? apa lho? Oh, ora. Dong ganggu lho, Pak ganggu. Sapa ora apa-apa. Kowe iki ya kurang salah dene ra apal. Aku wis yo. Aku wis ora percaya. Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ngetahuan. Terus ra apa-apa. Sing penting kowe iso ngepaske kendangane. Tiling sir srengeng ini, ana kene, aku nunggu kowe. Abang awas Solo SMS ora bales. Yo gambus. Lali aku ya gumun karo pengendange Jaipong iki. Ngendangi sapa-sapa ape kok bareng karo kowe kok ora Mbok lah iki karepe kon kepiye to? Aku kon kepiye Denko? Nang kene iki lho suarane sing karepe sing kepiye to Denko. Aku kan wis cirong gede-gede kuwi ngene sapa Denko. Aku ora tembang entret ora. Yo teruske. Ayo mbok ayo. Wis ra iso joget ya aneh. Sekali-sekali tok ngenekke kowe ora kapok tin. Tak kempet ya. Semaput ya. Oh, megah. Jan-jane kowe ning
saiki mulai penak kendangane. Penak apa? Aku melu ngene ngomong. Mergo ngapa? Mbok ora ngerti aku. Kok kaya ana sing nyantet aku dileboni kipas angin to. Ora leboni kalkon nek ngono ki. Hah? Leboni. Lebon apa? Kalkon. Nyosor kowe apa piye? Kalkon kok nyosor lho. Nyosor kalkon kae siji banyak loro kalkon iki nyosor. Oh. Nek menungso. Hah? Menungso. Menungso gajul. Tak kira ya nyosor. Ora wae. Tergantung ya, Gong, tergantung. Nyatane ya saiki wis penak. Endi ora ya? Nah, blangku tak tung-tung. Jan, tak tung-tung. Selak, wis selak ya. Ya. Jan-jane kowe ning ya nganggo ceminingan wae. Awang kowe ora joget to iku. Ya ben. Nek kowe kejaba ne na. Ngono kuwi dikendangi terus. Awang ming bokonge tok ne na ming jogetan jurusan mentok nelek kok. Lah piye kandhane aku rasa joget malah aneh lho. Mentok nelek, mentok nek mlaku ming ngedang-ngedang mandeg cret, ngedang-ngedang ngene. Creti geni ya. Tak creti piye? Hus. Sing temoton.